kangenku tanpa upama mosok to kangen to Mas lah kangen lah ndek inane main ning kono kaya ora tau ngene iki nang endi kono kae etan kono daerah etan kae iya ya sampean Lah iku iya. mojok dhewe ndek napa Lah kae iya to wong aku serenteh iki ya wis njaluk sing ora sing dijaluk kok iso megel no ngene iki lho Pak malah ah iya piye rasamu megel no ngene iki lah iya lah piye sing duwe-duwe sing njaluk ya ngono anjir ya wis ora apa-apa Mas Gak apa-apa, gue pelajaran. penting laris ya ta gue pelajaran yang penting dilaris manunggal anjir laris alhamdulillah amin mung sliramu kang dadi delenge ngati mbok ya aku digandrung rene gandrung lah iso iya jane ya ayo wes suwe anggonku ya sing madhep rono ah sik nduk madhep rono sik nduk merem sik madhep rono nunggu aku yo muter bareng ya kan diapakno terus nek mubeng terus diapakno lah karek sampean apa ora iso aku gak tahu ah lah iso kok nanging tansah ngleledho ngeling ana rikala jaman pungkur aku jane yo iling kok Pak piye ning yo piye wis kadung ayo terus aku jane yo iling ilinge eling jaman kepungkur ki to Pak heeh iso sing wis ya wis ditinggal heeh siramu nate ngendika tetep tresno lahir monggo gede ayu Rima minggahipun katur sabul nyemagake apa iki karek kowe iya iya piye to Mas MC-ne loro deh mbah karek kowe ala yo mbah yo wong anjen yo loro jane ngono kuwi ngadeg kabeh kok jane yo aku iku anu pegelen bokongku munggah Allah munggah gua iku ora jane Janan. jane ora bokonge sing pegelen Apane? sing ngarepe lho kegeden ngasih iku mam apa jenenge iku 8 sasi ya montorku oline meh entek takon genti wong kene ape digenti oli sepur aku ora emoh ha? Yuk monggo kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarang ning ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak
jane aku ki kurang apa to? Ya kurang apa to? Les ayu ya wis. Ayo wis. Laris wis. Terus Monggo mun garap. Gagrek rayup. sinar mudi daras manuk. Campur sari. Tetep nyawiji. Iya ya. Kurang apa aku iki dadi wati. Kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane
ping